Tolak wajan. Jelas. Betul. Wajan jelas. Al-marfu'ati utawi al-marfu'atu utawi pira-pira isim kang den rafa'ake. Ini ana di ya, duri kitab ini. Nah. Kelihatan pipinya, Bun. Iya, iya, kelihatan cantik. Al-marfu'atu utawi pira-pira isim kang den rafa'ake iku sab'atu ana pitu wahia lan utawi sab'atu iku al-fa'ilu fa'il wal maf'ulu lan maf'ul alladhi kang lam yusamma ora dan arani apa fa'iluhu fa'iluhu fa'ili ayo ora fa'ili maf'ul fa'ili maf'ul wal wal mubtada'u wa khabaruhu lan mubtada' lan khabar wa ismu kana lan isim kana wa akhutu wa akhwa tuha lan dulure kana wa khabaru in wa khabaru inna lan khabar inna wa akhwa tuha lan dulure inna wa tabi'u lan kalimat kang ngikuti lil marfu'i maring kalimat kang den rafa'ke wa huwa lan utawi tabi'u iku arba'atu asya'i ana pira-pira ana papat pira-pira macem rupane na'tu na'at wal ataf lan ataf wa taukidu lan taukid wal badalu lan badal bab al fa'ili babil fa'ili lan utawi iki ku bab nerangake bab fa'il al fa'ilu utawi fa'il huwa ya fa'il iku ismul al ismul isi al ismu isim al marfu'u kang den rafa'ake al madhkuru al mud al madhkuru kang den sebutake sebutna qablahu ing dalem sadurunge fa'il fi apa fi'luhu fi'il fi'ile fa'il wa huwa lan utawi fa'il iku ala kismaini ing atase rong macem rupane zahir fa'il zahir wal mutmaru lan fa'il mutmaru fa dhahiru ik mongko utawi fa'il dhahir iku nahwu contone kaulika ucapane sira koma wis ngatek sapa Zaidun Zaid wa yakumu lan lagi ngatek sapa Zaidun Zaid wa koma Zaidani lan wis ngatek sapa Zaidun loro Zaid loro wa yakumu lan lagi ngatek sapa Zaidani Zaid loro wa koma lan wis ngatek sapa Zaiduna pira-pira Zaid wa yakumu lan lagi ngatek sapa Zaiduna pira-pira Zaid wa koma lan wis ngatek sapa rijalun pira-pira wong lanang wa yakumu lan lagi ngatek sapa rijalun sapa pira-pira wong lanang wa qamat lan wis ngatek sapa hindun wa taqumu lan lagi ngatek sapa hindun wa qamat lan wis ngatek sapa hindanu hindun loro wa hindana hindani hindani ya wa qamat lan wis ngatek sapa hindani hindun loro batakumu lan lagi ngatek sapa hindani hindun loro wa qamat lan lagi ngatek sapa hindatu pira-pira hindun watakumu lan lagi ngatek sapa hindatu pira-pira hindun wa qamat lan wis ngatek sapa hunutu pira-pira hindun watakumu lan lagi ngatek sapa hunutu pira-pira hindun wa qama lan wis ngatek sapa akhuka duluri dulur lanang siro wa yakumu lan lagi ngatek sapa akhuka dulur lanang siro wa koma lan wis ngatek sapa alami budak ingsun golami kok alami golami budak ingsun wa yakumu lan lagi ngatek sapa golami budak ingsun wa ma asbaha lan kalimat kang nyerupai ma zalika mengkono-mengkono nahwu wal mudmaru
lan utawi fa'il mutmar iku nahwu contone kaulika ucapane sira dorob tu wis mukul sapa ingsun wa dorob na lan wis mukul sapa kita wa dorob ta lan wis mukul sapa sira wa dorob ti lan wis mukul sapa sira wadon wa dorob tu ma lan wis mukul sapa wong lanang loro sira loro wa dorob tum lan wis mukul sapa sira akeh wa dorob tuna lan wis mukul sapa sira wadon loro wadorob tuna lan wis mukul sapa sira wadon akeh wadoroba lan wis mukul sapa wong lanang wadorobta lan wis mukul sapa sira lanang wadoroba lan wis mukul sapa wong lanang loro wadorobu lan wis mukul sapa wong lanang akeh sapa iya bener wong lanang wadorobna lan wis mukul sapa sira wadon enggak pakai jam wadorobna lan wis mukul sapa wong wadon akeh wong wadon akeh ampun kamkis ya berapa macam kamkisman al marfu'atu hiya sab'atu udkur wahia al fa'ilu fa'il wal maf'ulu lan fa'il alladhi maf'ul wal maf'ulu lan maf'ul alladhi kang lam yusamma ora den arani fa'iluhu apa fa'ile maf'ul bal mubtada wa khobaruhu lan mubtada lan khobar wa ismu kana lan isim kana wa akhwatuha lan dulure kana wa khobaru inna lan khobar inna wa akhwatuha lan dulure inna watabi'u kalimat kang ngikuti lil marfu'i maring den rafa'ake wa huwa lan utawi tabi'u iku arba'atu asyai ana papat pira-pira macem rupane naktu naat wa atof wa taukidu lan taukid lan badalu lan badal ma huwa fa'ilu al-fa'ilu huwa al-ismu al-marfu'u al-madhkuru qablahu fi'luhu kam kisman al-fa'ilu al-fa'ilu ala kismaini udkur hiya huma dohir wa mutmaru ati misalan al-fa'ilu dohir yang tadi yadhabu muhammadun terus ati misalan fa'ilu dhamir akal tu gitu aja atau sarobna kasulin asrubu saya min